Bangsa, lo besar kampanye lo,
Belum tengah-tengah kampanye itu mriki. Perkara sing liyane langgar. Pak Franky Raden langgar. Pak Franky Raden syarat tuan langgar. Bu Soraya langgar. Ayo. Nyanyi mboten nganggo musik, nggih to? Nggih. Ayo padha-padha nyanyi ora nganggo musik. Soale napa? Teng pundi-pundi wong NU kuwi, wong PKB kuwi dijak selawatan badar. Lah mongko selawat badar niku kangge perang. Kangge perang, wong badar kok. Aku malah bingung kanggo nenangne suasana ora wong NU ra eneng. Itu wong kabel ra eneng. Lah itu lagu perang kok. Ini ora apa-apa dipedhot telung bret wae njaluk supaya ta Rasulillah.